Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bil husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bil husnil khatimah. Di Semoyo semenika toko pandhita kanthi ati resik kanthi ati suci nyempurnaken dening kang buta congkal siunge debedel kukune para buta dadi bocah bagus-bagus ganteng rupa bledek anyambar-nyambar tatit angklap-klap yo bareng-bareng diseranakake kanthi lelagonan supaya dadi beksan. Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda badhe kawiwitan sesarengan kaleng sinden Tremos sindennya Indonesia gede-gede melulu-melu ora ana tombone tiada duanya terkenal dunia dan juga akhirat. Ya iki wis jam 2:30 wis mangsane awak dhewe angon buta bareng-bareng jo dipun wiwiti. Enjang bidal gumurung saka jroning praja gung ingkang palakusma obra busananira lir surya wedalira saka ing jelating ngarsa madangi jagat domungo mungo pangop kena sapuncaing mukir marababang sumirah kena soroting surya meka lan gunung-gunung
Bumi goncang ganjeng langit kelop-kelop lera genjange ngalus resang baweng gandrung sabarang kadulur wukir moyak mayas balawur oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa Sura Maruta oh Bawana Gana Margana Samyana Warayan oh Yo teman-teman nyambut gawe para buta-buta mes panas bati yo ngarep bocah-bocah ketubruk yo ayo ger maju sang raseksa gambaran amara urpa siung dawa rambut geni mangapa gegirisi abang ranang gaman kota biko bertanya purisa jangka omongan diriku tentang bawa palung
Katon lambe ati. Ayo mas, Luki. Katon lambe ati merah asiter leda leda gada lambe marang asa sonder di angkore peminan saja kala kuline oh ah ae oh ah ae Anton lambe ati Sikronayana araya ikarya makarya ning raja kumerkun rembun tanjut taliwondo kanunggas karya dampya dinona sri swarane gumuruh samyara bukarso estu bondo rawono sanata saturu guru kaya karya
Dampiak dino narasi Warnane kumburu Amyor karto estu kondo Nawunu saka kota guru ayai aryo Netepi ingkang suka prajurit setya bela bala leloto ing nyawa kadya putaruna kusumane bangsa Sikrotan bala tumingal kacampa samya madale Letate tuleting godhot dayaku mayungsun kang mon Jih menika kawis tinggal wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk Garuda Wirus Satria Muda ingkang sampun kapiarsa dhateng para pamirsa sedaya. Menika fan-fanipun dhateng Mas Nimo menika sampun kawis tinggal sampun pirsa menika wajah-wajahipun saking topeng-topeng kalawa ingkang dipun bikak jih Mas Jojo.
Soyo sore, soyo gayeng penontonnya. Nggih. Iki saka kiwa tekan tengen tak hitung 5.000 penonton. 5.000 penonton ingkang teng ngajeng ingkang teng wingking mriku mboten ketinggal Mas Jojo. Oh, Nggih. berarti tambah 3.000, berarti 8.000 penonton Nggih. memadati Dusun Gambiran. Gambiran. Luar biasa sekali Pak Narto. Leres. Pementasan pada saya yang hari ini tergolong lancar, Alhamdulillah. cuaca mendukung, Mendukung. pokoknya luar biasa. Ya. Iki kali pertama awak dewi pentas ini muga-muga iki sesuk meneh diagendake meneh. Nggih. Yupai nembakul rabak dene kurang marem nanggap kiambak. Apa? Nggih Mas Jojo menika satunggaling pengemuan menika ditemukan anak perempuan menika. Ya. Ingkang kecalan putra monggo ingkang dipun pendet wonten panitia wonten panggung menika monggo. Monggo. Ingkang kecalan putra Putri sinten iki? putri menika monggo dipun pendet wonten inggahipun panggung Kodium monggo ingkang rumaosi kecalan putra asmanipun sinten menika mboten kertos menawi menika setri nggih putri. Enggal-enggal dipun pendet wonten Kodium amargi menika Heru. Nggih, menika Bu Fitri Gelagah dicari putranya bernama Helo di sebelah barat Pundi, panggung. pundi? Putih. Niku sebelah Monggo, kiri. aduh, ampun atas Ical. Ini Nggih menika. Ini Aduh. parani. Oh Mas Joko ya ilang Mas Joko. Iki no ketok nek iki gedhe. Iya. Nggih dijagi nggih Bu, ampun ngantos Ical. Nggih menika anak adalah harta yang paling istimewa menika tiyang Buaga. Estu monggo dipun jagi. Ini parani. Ampun dipun bangsuli malih. Iki wis ketung papat panggilan kehilangan. Nggih. Moga-moga tidak ada lagi panggilan kehilangan. Yuk kita jaga bersama-sama, Iya. J. Nggih, Pokoknya bareng-bareng. matur sangat. Iki kadang sing neng ngarep iki malah bapak ibu sing terpesona. Ibu malah lali ngasih kelangan putrane iki. Nggih terlena le bersani kalau sakadang terpecut. Iya. Kepecut. Aku iso mengamati ibu-ibu iki lho. Nggih. Ibu-ibu yang harus neng ngarep weruh, aduh Mas Boy ngono. Nggih, apa pengen foto. Biasane anake mlayu ngono wis ra ngerti. Ora ngerti lungone le mlayu ya. Ya wis ra apa-apa. Ora apa-apa Mas. Pokoknya dopeni sing temenanan le gawe angel, le ngrumat angel. Nggih, ragate oke. Ragate oke. Oke. Nggih, sameneika para pemain gedrung kita Pak Narto. Nggih. Iki butone wis dibuka, wis semebyak, wis ketok rupa-rupane ternyata ndelalah bagus-bagus kaya ngene. Nggih, Iki menika. salah satu syarat cewek seneng karo cowok iki, cowok gedrung iki biasanya rambutnya iki tuwing-tuwing ngono. Tuwing kepir-kepir. Ya tuwing ngono. Oke. Mugano seneng ya kaya Mas Luki, kaya Mas Alip, kaya Mas Tayan iki bareng-bareng ning ngarep kene. Yo cewek-cewek madhep rene. Ya. Yo saya ra njaluk nomor HP-ne mengko ning mburi 500.000. 500.000 ora niku. Ora iki guyon. Oh guyon sih. Kok viral sithik-sithik viral, sithik-sithik Ampun viral. teman. Wis pokoke Pak Narto, Oke. iki redene ketemu ning tontonan iki sapa ngerti iso dadi jodone no. Dadi judulnya dadi sedulure pas Iya. sederekane Mas Jojo. Sing jomblo-jomblo ketemu jodone sing tuwa-tuwa ya muga-muga cepet munggah kajine. Amin. Ora tambah bojone Mas Jojo. Ojo. Ojo Yo, pokoknya. dipun paringi satu galing lagu kanggo panjenengan semuanya. Sih, Iki aku hari ini sangat terpesona dengan sinden kita. pripun Mas Jojo? Iki le pacaan putih banget, seko dhuwur tekan ngisor putih banget. Ya. Ning tak sawang angger ngempet muyo ket mau meng engkuk Tegat-tegot. cerit. Bang Rudi. Angger ngempet uyah meng ngene engkuk cerit. Oh, benak rock Mas Jojo. Iya, wis saking dene ngempet muyo. Iya. Iki cerit mau duk swara apa ning swara sandal teles. Sandal teles kepleset kuwi Mas Jojo. Yo dipun paringi Siap, ninggal katresnan kagem panjenengan semuanya. Ada Mas Sultan Mahesa.
Rianada Profesor Audio Sak Jose Rianada Audio Nangis sajroning atiku Aliko sliramu ninggalku Apa sliramu ora krasa Aku butuh sampeyan karo
datang masyarakat Gambira, Tombo Kangen. Masih bersama Sindan Trimosya Indonesia, Jeng Sania, Mas Priyo Widodo, The Sastro Equipment Partner, Sat Jose. Apa wis lali sliramu? Wis mana
Bumi goncang ganjeng langit kelop-kelop. Lara kencang ing alus. Resang baweng gandrum sabarakan dulur wukir moya mayas balawur. Oh Buta Pandhawa nata kaki wisaya Indriyaksa Sura Maruta. Oh Bawana Gana Margana Samyana Waraya. Oh Yo mulya ngger para buta ning watu gedhe alas gedhe wit gedhe ngger pulih-pulih ning asalmu. Ayo Mas Lugi Mas Alvin Mas Nopal yang sosang raseksa Kambaran Doro Urko Siung dawa rambutnya Mangan opo gediriso Albang granada mendodo Eko menangin beriso Jaga opo gediriso Jaga bolo balu Ada Mas Chandra dan Mas Alek pakai truknya Indonesia. Lo
Slupo batok batok ela elo sirama wayang solo oleh koyo mono tak jentit lolo loka mati ora oka oka mateni bocah urip sregep ibadah yo ada Mas Sultan Mahesa dan Mas Ayun Pegedruknya Indonesia. Oh ah, oh ah, oh oh yos, oh ah, oh ah. Kata nabi Kata nabi ade merakasi terlega tidak lega nabi merek asal seperti dianggori di kombinasi oh oh Mas Dian dan Mas Sultan Mahesa.